Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggil malih kalian kulo, Ibu Hanif Rahma minangko tujuh basa Jawa kelas 11. Nah, ing dinten menika Bu Hanif badhe nerangke materi KD 3.1. Nah, ing KD menika awake dhewe sinau serat wedhatama pupuh pocong. Nah, apa wae to sing arep dhewe sinaoni? Mengko awake dhewe sinau pangertene serat wedhatama, pangertene tembang mocopat, pangertene tembang pocong. Terus sinau maknane tembang pocong, sinau kepiye carane gawe tembang pocong, sinau carane gancarane tembang pocong, lan isih akeh meneh liyane. Nah, nanging sadurunge Bu Hanif nerangke materi, Bu Hanif arep nembangake tembang pocong rumiyin. Nah, dadi timbang kirian nggih. Ngelmu iku tegas-tegas nyantosani setyo putyo pangekesi tur angkoro. Nah, iku tulodo nembang pocong. Nah, dadi ngesok awakmu yang oleh tugas nembang pocong ya kudu ngono kuwi ya. Nah, salajengipun Bu Hanif badhe mlebet ing materi tembang pocong. Disimak ya. Nah, materi sing awake dhewe sinaoni ing video iki yaiku wiwit saka serat wedhatama. Nah, ing kelas sedasa kalau wingi awake dhewe wis ngerti ya serat wedhatama iku anggitane KGPAA Mangkunegara Sekawan. Isih kemutan kepanjangan utawa singkatan saka KGPAA ya. Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya. Ya, itu kepanjangannya. Jadi Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya. Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara Sekawan. Itu ya. Nah, terus serat wedhatama iki dijupuk saka agama Islam. Sing isine iku menehi pitutur sing menehi ajaran-ajaran sing apik. Mula tegese serat wedhatama mau kan serat iku tulisan utawa seratan, dene tama iku saka tembung utama, dadi tulisan sing isine menehi ajaran kang utama. Nah, serat wedhatama iki kabagi dadi gangsal pupuh. Nah, kalih pupuh wis awake dhewe sinauni ing kelas 12, yaiku pupuh pangkur karo sinom. Nah, ning kelas 11 iki awake dhewe sinau pupuh pocong karo gambo. Nah, pocong karo gambo iki mengko luwih sithik lari aneh utawa guru gotrone ketimbang wingi sing kelas 12 ya. Terus yang kelima yaiku sesuk sinau ning kelas 12 yaiku tembang kinanti. Nah, nanti kebagi dadi 5 pupuk iku ya. Nah, terus awake dhewe ngeling-eling yang tembang mocopat iku kan jatah ana 11 ya to. Wiwit saka mijil tukul tekane mengko pocong utawa mati. Nah, saiki awake dhewe sing disinaoni yaiku tembang pocong. Nah, asline apa to tegese pocong iku apa? Apa tebu kok pocong kok kaya wis tau krungu. Nah, pocong iku ancen ya dipendet saka pocong ya istilahnya. Pocong itu kan istilahnya orang yang sudah meninggal lalu dia dikafani. Nah, untuk nanti dimasukkan ke yang leher. Nah, kita ambil aja itu istilahnya kan dalam agama Islam. Nah, pocong iki sendiri berarti kan wis cung. Cung iki wis pucuk.
Nek wis pucuk ki berarti kauripane menungso iku wis ning pucuk, wis rampung. Ngoten. Ya, bisa dipahami ya. Nah, iku pangertene tembang pocong. Dadi nalikane manungso wis ning pucuk utawa wis rampung anggone nglampahi kadonyan. Kanggo sesok ketemu ing kadonyan berikutnya utawa salajengipun. Ngoten ya, iku pangertene tembang pocong. Nah, salajengipun bani arep langsung nerangake metrum utawa aturan tembang pocong. Metrum sih kelingan ya, wiwit saka guru gotra, guru wilangan, guru lagu, upoh karo podo. Ya. Jadi wiwit saka guru gotra, isih kelingan ya, gotra itu saka tembung baris. Berarti cacahe baris utawa larik. Terus sing kepindho guru wilangan. Wilangan iki berarti ngitung ya, wilang ngitung. Nah, sing ditung apa? Sing ditung suku kata utawa ing basa Jawa yaiku wanda. Wanda upama Tuhani Rahma. Nah, berarti suku kata utawa wandane ana 5. Sampai paham ya? Nah, terus guru lagu. Lagu itu berarti kan vokal, ya kan? Vokal itu kan A, I, U, E, O. Nek ning basa Jawa ana A, ana O. Nah, itu tetap awakmu nulisnya A ya, meskipun yang maca O. Nah, itu guru lagu ini O atau A. Nah, jadi guru lagu ini adalah tibaning swara ing pungkasaning gotra. Jadi ning saben larik iku mburine iku ngune apa? Nek Hanif ya berarti tibane I, nek Rahma ya tibane A. Ngoten ya. Terus salajengipun ya iku podo. Podo iku tegese baik. Jadi awakmu yang nanti gawe puisi, biasanya kan buat puisi dua bait. Nah, dua bait kan berarti satu bait, dua bait. Nah, yang ning tembang iki satu baitnya utawa satu podonya iku gotra lagu wilangane kudu podo kabeh. Ora oleh berubah-berubah. Meskipun cakepane utawa liriknya berubah. Itu ya, jadi podo iki bait. Terus yang pungkasan yaiku pupuh. Pupuh niku napa Bu Guru? Pupuh niku yaiku tembang mocopat sing podo jenise. Kaya mau kan awake dhewe sinau pupuh, pangkon, sinom, gabuh, pocong, kinakina. Sing jenenge sak jenis iku berarti kan sak jenis tembang pocong, sak jenis tembang gabuh. Ngoten ya, dadi pupuh iku sing podo jenise. Ngoten ya. Nah, terus saiki dilanjutkan patokane tembang pocong. Mau bani wis nembangake tembang pocong. Cacahe ana patang gotra. Nggih to, ana patang baris ya. Dadi satu baitnya tembang pocong iku ana patang baris. Terus yang selanjutnya adalah guru wilangan karo guru lagu. Kita ingat-ingat. Ngilmu iku kelakoni kanthi lagu. Berarti rolas. Gitu, rolas, burine u laku. Terus yang bait selanjutnya lekase lawan kas. Ono 6 tibane A. Gotro katelu tegese kas nyantosani. 8 nyantosani berarti tibane I. Setyo butyo pangekesi tur angkoro tibane rolas A. Saya dipahami ya. Jadi iku patokane tembang pocong. Dewe mlebu ning watake tembang pocong. Watake tembang pocong iku sembrono sakepenake dhewe luwe lucu gawe seneng. Senajan maknanya yang tadi kita bahas adalah itu kematian utawa meninggalnya seseorang. Tapi nek ditakoni watake ya iku sakepenake dhewe sembrono lucu utawa gawe seneng. Hati ono papat. Nah, mula biasane kanggo ngandharake bab-bab sing ora tenanan, ora serius ngoten ya. Dadi iso gawe gegojegan, gawe geguyonan ngoten ya. Nah, terus
tadi kita bahas kembali. Jadi maknane tembang pocong iku gambarake nalika mayit, bahasa Jawanya atau jenazah ya, bahasa halusnya jenazah wiwit dikafani. Ya tadi pocong kan. Nah, tegese wong kang sedo bakal lali opo-opo utawa sapa-sapa niki bakal lali. Jadi wis turune sakepenake gumantung karep saka sanak kadang kang isih urip. Katen ya, itu maknanya. Saiki awake dhewe lanjut ing gancarake. Gancarake iku kaya awake dhewe wingi yaitu ngarteke, ngarteake tembang pocong. Kita ambil satu contoh aja ya yang tadi gue ini tembangke ya. Ngelmu iku kalakane kandilaku. Nah, ngelmu iku iso mbok rasake, iso mbok resepi nalika mbok lakoni. Lakoni itu piye? Lakoni iki ya mbok sinaoni, ya mbok praktekke. Kaya saiki awake dhewe sinau tembang. Nek awakmu nyinaoni maca module ningali video ini, terus mbok praktekke carane nembangke. Nah, awakmu iso ngrasake, iso mudeng. Lekase lawan kas. Jadi diwiwiti, lekase mulainya, diawalinya adalah dengan tenanan, tumemen. Jadi awakmu nalika arep sinau ki wis sing tenanan, ora kegojegan, ora leda-lede, ngoten ya. Terus tegese kas nyantosani. Tegese tenenanan, tegese tumemen, iku ya iku bangun katentreman. Yen awakmu mungko wis mudeng iki materine tembang. Dadi awakmu iso tentrem. Tentrem iki kepiye? Tentrem iki ya wis ayem, wis ora bingung, ih materine kepiye to kok ora mudeng. Dadi nek wis ngerti tegese tembang, ngerti watake tembang, nah awakmu iso tentrem, iso mudeng. Ngoten ya. Terus setyo budyo pangegasi tur angkoro. Nah, yen awakmu ki wis ngerti ilmu, wis iso ngrasake, wis iso nyaman karo ilmu mau, awakmu bakal iso ngalahake tumindak ala. Jadi yen awakmu ki wis sinau babagan agama, wis ngerti sing apik, wis ngerti sing ala. Iya kan? Berarti iso misahke antarane sing apik karo sing ala. Paten ya? Jadi maksudnya apa nih tembang pocong cakepan iku mau? Nah, jadi awake dhewe iki yen arep golek ilmu utawa sinau kuwi kudu kanthi tresno, kanthi seneng, tenanan. Jadi apa sing mbok sinaoni kuwi ya ditekuni, ditenanani. Jadi sesuk ilmu iku bakal bermanfaat. Menehi manfaat kanggo awakmu dhewe ya menehi manfaat kanggo wong liya. Mekaten. Nah, kita lanjutkan. Awake dhewe mlebu ning pitutur tembang pocong. Pitutur iku nek basa Indonesianya adalah amanat. Gitu. Dadi amanate saka tembang pocong ki apa to Bu? Nah, amanate yaiku yen sinau iku kudu tekun lan tenanan iku siji. Sing kepindho sinau iki kanthi temen. Yen temen gawe atine tentrem. Terus sing ketelu, sinau kanthi sregep supaya apa? Supaya bisa tumindak apik. Dadi yen awakmu ki tenanan anggone sinau, ya bakal mesti oh iki sing apik, oh iki sing ala. Terus sing pungkasan, sinau kanthi bener supaya ora keblinger. Ya. Nah, yen awakmu wis mudeng mau cakepane, patokane, ngajarane. Nah, saiki awake dhewe mlebu ning gawe tembang pocong. Nah, kepiye to carane gawe tembang? Awake dhewe wis tau ya ning kelas dosa. Nah, sing saiki iki pocong iki nggo patang baris. Ya to. Nah, patang baris iki berarti gampang lah. Awake gawe pocong patang baris. Umpama bane contohke pendidikan, kesehatan, tata krama lan liyane. Nah, dadi awakmu kare gawe patang baris. Terus deleng-eleng, patang baris iku dieling-eling sing sepisan mau piro? 12U, sing kepindho 6U.
sing ketelu kolu I sing keempat rolas A. Ya, jadi cara ning gawe kudu ngerti patokane. Ya, ojo ngasih salah. Nah, kita ambil dari di modul ya. Ada itu contoh para siswa kudu sregep ing sinau kelasku. Nguti kapinteran 6A. Sikep tanggap ing pambudi. Cemungkasan gayo sikep ngelmu telah katrampilan 12A. Maten ya, jadi carane gawe pokoknya dititeni patokane. Nah, monggo yang awak mungkin wis iso gawe ini ditulis cakepane. Terus karek tugase apa? Nah, monggo tak terangin meneh ya. Jadi ing video iki cekap semanten. Monggo ing video salajengipun Bani arep nerangke gancarane pocong secara lengkap. Berarti kan cakepan atau liriknya kan ada banyak. Nah, Bu Hanif nanti terangkan dengan share layar aja biar lebih mudah dipahami. Dan ya, Bu Hanif pun kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.